Alhamdulillah. Suwe ora jamu. Tegese suwe ora ketemu karo Mas Jok Klitik, Jok Kluthuk. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. La kala wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun, Mas. Nggih. Awit saking dawuhipun para warga wonten ing dusun Padoyong sehingga kula panjenengan saged silaturahmi wonten dalu menika Mas Jok Klitik. Amin amin. Mugi-mugi dalu niki silaturahmi kula panjenengan sowan ngabiyantara dalem. Piyayi agung wonten ing Padoyong binangun insyaallah ngentekke ragat golek nikmat slamet donya akhirat. Insyaallah pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Niki Mas, mula dalu niki alhamdulillah cinatet niat kajatipun dusun Mas. Dusun nggih. Kisah dusun ora sak desa lho. Masyaallah nggih. Dusun sok kaya ngeten lho Mas Kluthuk. Perlu diacungi jempol bahwasanya mudah-mudahan bisa menjadi tolak ukur untuk seluruh dusun-dusun sekecamatan Binangun. Tepuk tangan untuk masyarakat dusun Padoyong. Elok tenan lho. Cobi penjangan persani jajal. Kula niku jan gumun setahun jembleng serendeng. Sing tak gumuni apa sing tak gumuni apa? Dalange Mas Kangko. Sik enten kula kalih Kritik. Nggih. Biasane iki lek wong duwe gawe iki mantu, leres sunatan, syukuran, hari jadi, bersih desa, bersih dusun. Nggih. Ini neluk dalang Mas Kangko dalang larang sampean karo aku. Nggih. Dalam rangka peresmian bakso cilok iki muga-muga bakso cilok matane. Kowe ora gelem jebles cantangmu. Kayak iki pancen yo pas ngedeki ning nggon cedhake bakul bakso. Ora ngresmekne bakso cilok iki ta? Wah, ngawur wae jan. Pembukaan. Ya kaya iki tulisane kuar-kuar wae. Iya ning pas papan panggonane teng ngareping mriki. Oh, alah tak kira lek wayangan. Ngeten iki sampe ditimbali adoh-adoh. Bisa bersinergi dengan Mas Kangko lak yo ngisi-ngisini Mbah Lurah Rogan to kene iki. Tak kira lek wayangan iki dalam rangka peresmian bakso cilok iki mosok ya wayang. Bocah kok mula to wong ki takon, duwe kentongan ki dititir. Duwe tutuk kuwi dingge pangucap, ora ngono kuwi. Apik ta niki aku ndelok masyarakat kene seneng kuramu Pak. Napa? Seneng kene apik kene. Seneng lho. Seneng Gumalang nyawiji. Kene iki nek Binangun niku lek tenggene minded wayangan tenan. Napa meneh dalange jenengan niku penonton tumplek-blek. Nggih. Penonton hebat. Iki lek penonton sing dhuwur niku lho. Tak delok ning kene malah kaya numpak kapal budal ning gone Iran iki. Lah kae nggawa anak lanang cilik ke nek nguyuh kon dhuwur lak dikira udan sanggon to kae. Lah kena nggih tayamu. Oh iki kok nyawang kok ngendi-ngendi. Tayamu nggih wedi kok ya. Mbok yo ngene iki nyawang sing nimbali sinten? Ya Pak Kasun lho. Ngerti ora jenenge kasune sapa? Lah Pak Rohan. Lah kuwi lurah. Lah iya lurah Pak Rohan. Pak Kasune sinten? Pak Kasun. Lho. Iki lho, wong ki nek ora duwe pengalaman ngeten iki. Lek dusun ki ke bawah Pak Kasun, nek desa ki ke bawah Pak Kades utawa Pak Lurah. Wong ki digandeng iki sak dusun, iki sing ngempalane ya Pak Kasun. Ngoten lho Pak Kangko. Mula nek dusun ki kepalane Kasun, mula sing ning ngarep Pak Kasun. Nek desa kepalane desa ya Bapak Kepala Desa. Nek kabupaten ya Bapak Bupati sing memimpin dengan kepemimpinan daerah, kabupaten. Ya, nek provinsi ya gubernur. Ngono lho. Jadi pemimpinnya di depan tuh sesuai dengan porsinya masing-masing. Betul. Pemimpin itu selalu di depan. Selalu di depan gitu loh. Nek nggon salat ngibadah kae jenenge imam. Kae ning ngarep. Sampean dadi kepala rumah tangga di depan mergo pemimpin. Ya. Ngono. Setiap pemimpin itu tempatnya pasti di paling depan. Nah, ini. Contoh wong salat, imam kae pasti di depan sendiri. Urung mesti. Lho kok aku iki anake kaji lho, Tuk. Anak kaji tapi jangan kurang berpengalaman kok. Lho, aku iki salat jamaah iku lino wong cedhakku masjid. Pikir cedak masjid tapi ora salat. Lho. Salat no rumah saya. Lah mau dawuh pripun? Piye? Jan dawuh pripun? Pemimpin itu seperti Bapak Kepala Desa. Ya. Bapak Kepala Desa itu memimpin suatu desa pasti ada di depan. Ya, Kasun Pak Kepala Dusun pasti ada di depan. Di depan. Jenengan paling patuladan mau salat menika yang paling di depan imam. Urung mesti. Kok urung mesti to kowe tak kekrek lambemu lho. Ambakno aku pisan tau ning Mekah. Oh ning Mekah mek kula anak-anak unta kok. kowe ra nyepelekke lho. Lamane nyapa to ning kono ya padha wae dadak. Jelas nih Pak Kangko iki. Ha kono lak krungu yo an. Wis ning ngene aku. Nah.
Ya wis ning kene ben rada cedak. Apa? Dereng mesti lek salat menika sing ning ngarep dhewe Imam. Urung mesti. Lho kok Berarti jenengan ra tau nglayat. layat piye? Ya kerem no layat. Salat jenazah berarti ra tau jenengan. Salat jenazah ya tahu. Sing ting mburi napa? Makmum. Makmum. Ngajengi makmum? Imam. Imam. Ngarepe imam. Jenazah. Nah, sapa sing ngarep jenengan wae ngendikan sapa lek salat ki ning ngarep dhewe ki imam. Heeh. Nyatane lek salat jenazah nika ning ngarepe imam enek jenazahe. Ayo. Ayo. Ora tau ngayat jenengan berarti. Oh, bingung to, lap-lapan anduk to jenengan. Anu urusane dhewe aku gak melu-melu ki. Ya kecuali. Oh, jenengan ora muni kecuali kok. Oh iya ya. Ayo. Oh, kalau Sampeyan ki kudu ada pembelaan to, Den. Pembelaan piye? Wong dipojokke kali. ora mojok nih, tapi saya berbicara realita, Bos. Intinya seperti apa? Loh, ya kuwi mau. Garis besare Garis besar iki ning ngarep dhewe iki ora mesti lek salat ki ngarep dhewe imam. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe. Salat jenazah ki ning ngarep dhewe jenazah. Kuwi nduduhne Gusti Allah kuwi sak bejat-bejate menungso, sak nakal-nakale menungso. Kuwi besok yen sowan marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala bakal diunggahne derajate. Loh, edan iki. Mulane aja dadi wong nakal. Loh. Seto, contong iki lho. Kok aja dadi wong nakal. Loh iya no. Ya kekudangane iki aja nganti uwal saka gegayuhane wong tuwa. Ya. Nggih to, Mas? Bener. Mas Kangko digudang karo Urung mesti lek wong nakal ki ora nyenengne wong lho. Acara bengi ki sukses ki ya gara-gara wong mendem-mendem ya iso lho. Lho iya lho. kowe kok ngerti? Lho ngerti no. Kowe ora apa ngerti sing masang terpal ki wong mendem-mendem ora kowe. Iso sukses kaya ngene iki. Iki lak nyenengi wong, iki ya pahala lho, Bos. Iya. Iki sak grup apa malah mungsuhi aku to iki? Kamu kok sak grup lho iki. Lho iki berbicara realita ngomong apa eneke lho aku. Engkene nggon hal yang Mulane mana? aja ngomongne wong elek kowe. Lho, Enek wong apik iki mergo enek wong elek. Kowe lek ora enek wong elek iso dadi apik kowe. aku iso ngene iki Iya, mergo enek sing elek. elek aku. Lah iya kuwi lho. Ya ta ngene lah, ngene Loh. tak kewangan. Tak omongi kowe. Iya nih. Enek sing dodol ya enek sing tuku. Dodol tok ora enek sing tuku ya bangkrut, kukut. Oh. Kowe ketok ganteng, mergo kowe jejer wong elek. Jajal kowe jejer karo sing luwih ganteng. Ketok elek raimu. Ki mau jane tas nyandung apa to, Mas? Wong mau yo ning mobil ra nek perkara lho, Lah jane. iya. Kok njur munggah terus dadi masalah ki. Iki ndudune bahwasanya dusun kene iki dusun nun sewu. Ngene lho, Mas. Apa aja ngene? Aku tau ngene keturun kok. Maksudnya ki ngeten. Piyayi iki nek iso diajak beredukasi, dirangkul, dilungguhke. Apa rasa lungguh dhewe kabeh? Oh, mbok kira-kira lara, stroke. Maksudnya ki kabeh lak gumolong nyawiji, kekompakan, bergandeng tangan. Ki tujuannya apa itu loh. Nek wis ngerti ana wayang, aku ngerti. Sampe lak pilah-pilih to, kudu iso milah lan kudu iso milih lan. Bener. Lho Mas Kangko ki wong cerdas lho, ngopo dadak mbok warai? Mbok tuturi. Sing nuturi sapa? Iki ki adu pengalaman. Lho, lah saiki nek api elek, nak nun sewu, pangapunten Mas. Iya biasa. Kabeh ki lak wis ginaris to. Ana elek, ana apik lah. Iya apa ora? Ya. Lah terus saiki nek sampean nun pangapunten. Ah. Sampean dhewe wae ora ngerti kok. Kok ngomong elek. Lah kowe apa ngerti? Sejatine kluthuk apa ngerti? Iki no. Nah, kuwi awake kluthuk. Iki. Kuwi sirahe kluthuk. Ngono kok jare pemikiran tua to. Iki. Lah kuwi ragane kluthuk. Ngono lho. Iki. Hah, Oke mulya. gak streaming Ayo. iki gak. Kowe mulya kuwi manuke gluduk. Ah, ora aku sing muni lambemu iso. Mula nggih to, Mas. Heeh. Wong jati dirimu wae ora ngerti kok kowe lemu cumangol-congol ki lho. Kluthuk ki sing dicoba. Sing ndi? Nah, ora ngerti to kowe? Ndi? Ayo kowe kok kono. Eh. Mlaku ngono. Tuk jog kluthuk. Apa? Lah iki lho. Iki jog kluthuk iki. Apa? Lah kuwi kluthuk. Masa mengene tok. Kowe ora mudeng kok mangsane. Bengi iki acarane tasyakuran. Nyapa tujuane kok wayangan, ngono lho. Budaya adat sing dijunjung karo Kanjeng Sunan Kalijaga, biyen siare ya lewat ini. Kaya sik urip-uripa biyen. Aku mbiyen nakal, Mas. Nakal, pangapunten. Iya. Kaya kancane. Ketoke nganti saiki jek nakal, Den. Wong nakal kuwi enek watesane. Enek watese ya. Bocah cilik ki sok kala kadang ketemu ya nakal ya iso. Wates binangun sekarang. Kowe ora ngerti to.
tulaten Kanjeng Sunan Kalijaga. Bener. Nyuwun syafaate, hidayahe. Kowe ora ngerti. Mula aku mbiyen nakal nyapo, nganti kecekel polisi barang tak lakoni mbiyen. Oh iya iya. Mergane aku eling-eling kabeh menungso duwe lelakon. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Mbiyen aku main los. Ngombe los ning sakniki begitu kula pun srawung kali Gus-gus ngaji. Tawaduk tawakal manembang gandul sarunge yai. Ndek iki aku tak gandul lah kok sarunge melorot ra katokan yai. Contongmu lho. Kowe iki ora sembrono iki tenanan. Gandul sarung iki gandul ilmune. Ilmune ngono lho. Iya iya iya. Mula sapa ngerti iso nular ngono lho. Iya iya. Nular sapa? Lho, lah aku nyatane nggih to. Mbiyen laku nakal insaf duwe lelakon elek ditinggalke nggawe meneh lelakon sing apik. Mula sapa ngerti dhewe iso nulat syafaate saka Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi apik, tirakat kuwi apik ngono lho. Nggih mboten Gus. Biyen Sunan Kalijaga kuwi dadi brandal Lokajaya. Nah, kuwi lho. Brandal sing ora enak iwake. Ning ketika mendapatkan syafaat kuwi dadi wali yang luar biasa. Babat alas Wonokrama biyen nalika Wonokrama dasmu. Jayabaya. Wononarta. Heeh ya, Wononarta sabda. Kowe iki mesti guyon kok. Ora Piye. Kula niku prosese ngeten niku, Proses. Lho, dapur bandene Sunan Kalijaga. Lho, piye to ki? Sunan Kalijaga kayak nyolong rampok didemne wong ra duwe-duwe. Nggih. Lha wong ki menang 2000 ndelik. Nek lak ibu-ibu mesake, bapak-bapak ya mesake. Ngene iki lenggah, ngene iki pampi apa? Ora kok ming nonton wayang. Ya delok wayang ngawur iki. Mosok linggo ngene iki ape ngenteni MBG ora mungkin ya. Piye to kowe iki? Ngene iki bapak ibu ngene iki lenggah pados hidayah. Ngriki niku nyuwun pangapunten. Piye Mas? Piyayine Islamik saestu Mas. Nggih. Nyatanipun Kang Kakung songkok sedaya. Ibu-ibu jilbaban sedaya masyaallah. Ngeten niki hidayahipun ageng. Barokahe gedhe. Kowe ngerti ra nek urunan nyambut gawe ning sawah panas ngentang-ngentang. Jur ngene iki golek seneng sewengi, barokah iki luar biasa. Kula tepuk tangan kagem masyarakat mriki. Pundi niki padha yang barokah. Mbok tampa ki dhuwit barokah masyarakat. Ora plak-plak empal dojo. Singklar umpal brewok. Kowe ngawur, mula seneng kok ngene iki lho. Iya ya seneng. Mula nek golek nggon ngene iki angel. Pangapunten Mas. Nggih. Dusunipun menapa? Paldoyong. Paldoyong, tembunge paldoyong. Pal kuwi ngerti ora? PAL. Hurufe 3. PAL kuwi nek diwaca apa? Pal. Kok pal? P-ne kuwi apa? Apa? Lho. Diwerdekne ngono lho. P iki apa ngono lho. Mau ngarep kaya yak-yak. Kaya wong cerdas sing malah puwekok men to iki. Aku iki cerdas iki mek 10 menit tok baru iki pekok nih aku Mas. Oh, lah iki bandrole rego rong dicepot. Blok era ngono kuwi. Anyar iki. Tambah dipedhot. Kowe ajiro tenan iki kok. Ora ngising-ngisini Mas Kangkong iki paling ora ki kok Solo lho, Surakarta, Diningrat lho. Kok iso ngene mbok pamerne. Pak Kemlinti kowe. Pak Kasun ben roh bintang dijoli. Mbah Lurah ki sugih ora malih, penak ora ndangak, sugih bondo ora pamer dodo, ora pilah-pilih. Lah kowe ming perkara iket lho. Bandrol ra mbok ilangi ngono kuwi. Kemlinti kowe. Dudone nek mampu. Iya. Aku sik sugih kok. Sugih kok kemlinti lho. Besok kowe bali kuwi sugih malah bingung. Lho, lah ngopo? Lah numpak apa iki tau. Lah terus mobil penak ya tau. Fortuner, HR-V. Nggih. Foxy. Ya. Pajero. Terus kabeh tau tak tumpaki. Lah saiki begitu wis ngrasakne tiba mek ngono ae. Lah iya ngerti. Waleh. Lah kene. Saking walehe sik makui ngalor ngidul gandol truk. Kuwi jenenge yo nyitak kere kuwi kok iso. Wong kok yak-yakan kono ngaturke pal kuwi apa Jajah? Ayo diwerdekne untuk menyemangati masyarakat guyub rukune. Siapa kok? Ngono. Ibu-ibu lho lenggah. Ki do bayar 150 lho, Jok. Masa to, Pak? Heeh. 150 luar biasa. P menika saka tembung pinaringan. Pinaringan apa? Muga-muga warga masyarakat ngriki Paldoyong. Paldoyong muga-muga pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala didohke bilahine cedhakke rezekine. Amin. Amin.
Lah ya ra barokah niki. Menika saka tembung alhamdulillah. Sing penting ade tetep ngucapne alhamdulillah, diwehi rekoso ya alhamdulillah, diwehi urung duwe anak ya tetep alhamdulillah, diwehi apa wae tetep alhamdulillah. Iki mujudke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Karepku yo ngene iki lho, wong ki ndang cak-cek ngomongke sing apik. Ngono. Iki jenenge ora bedak-bedake. Saling melengkapi dan menutupi. Kalem-kalem. Malah aku ketok goblok mau anu iki lho, apa sih tak cepot malah. Oh no. El menika lancar. Muga-muga sak samunipun gelar ringgitan ing dalu menika nimbali Mas Kangko sing dadi dalange, muga-muga diparingi lancar usahane, lancar rezekine. Amin ya ngono lho, tatas titis tetes. Ngono. Seneng teh lho sak dulur iso saling menutupi lah apik to. Doyong. Do menika dodone jembar. Alhamdulillah. Mbah Kasun, Mbah Lurah menika dodone jembar, mempunyai jiwa yang sabar. Insyaallah momong warga masyarakat Paldoyong, warga masyarakat ngriki sedaya pinaringan sabar. Wong sabar bakal subur, wong ora sabar cepat mlebu kubur. Allah ya Allah, astagfirullah. Nyapa aku rasa sampean. Kesuwen gentenan tak dildasmu. Sing terakhir Yong. Yong kita tegese apa? Yong menika mboyong. Boyong apa, Mas? Tegese mboyong pagelaran ringgit ing dalu menika saka Solo teka kene. Muga-muga iki iso dadi hiburan, iso dadi panglipur warga masyarakate. Wong ki luwih becik seneng sakabehe, muga-muga senenge awake dhewe dibaleni senenge dipinaringan saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Seneng ki padha karo tenang ya, Mas ya. Iya lho. Tapi luwih becik aja dadi wong seneng ning dadi wong tenang. Lho, kok saged? Mergo wong seneng urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Sik iki ku iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih Mas Kangko. Tenang karo seneng ki bedane nggon ngendi? Beda. Wong niku luwih becik dadi wong tenang daripada dadi wong seneng. Urung mesti lek wong seneng tenang, tapi lek wong tenang mesti seneng. Contone, Mas. Contone wong karaoke ning kafe. Nggih. Karaoke nyanyi seneng, tapi atine ra tenang, wedi konangan bojone. Oh iya benar. Ya bener. Piye mboten? Berarti seneng rong kariwan nek tenang. Tapi lek wong tenang mesti seneng. Contohnya warga masyarakat Paldoyong menika tenang sedaya. Iya. Tegese tenang sedaya arepe tumindak apa wae, kuwi tenang lakoni tapi seneng atine. Alhamdulillah. Iya. Lho kuwi tenanan. Dadi serupa tak sama ya. Tak sama. Lampu niki? Lampu ki sing diarani lampu ki terus terang karo terang terus. Kuwi beda. Oh. Terus terang karo terang terus ki beda. Bedane, Mas. Terus terang kuwi kejujuran, terang terus kuwi lampu. Niki lho, Mas. Uyahe putih, gula putih, sabun putih. Ning ngurung mesti putih kuwi uyah, gula utawa sabun. Padha rasane. Nggih mboten? Iya bener. Ngarep masjid karo masjid ngarep omah karo omah ngarep. Kuwi beda neh. Omah ngarep kuwi tangga teparo, tapi lek ngarep omah kuwi latar. Oh iya apik iki. Ya teras. Teras. Piye kuwi mau omah ngarep karo ngarep omah kuwi ya beda. Heeh. Nek omah ngarep kuwi omah ngarep kuwi tangga. Nek ngarep omah kuwi latar. Pekarangan. Iya. Masjid tingkat karo tingkatan masjid. Beda neh kuwi. Masjid tingkat kuwi bangunan, tingkatan masjid kuwi awake dhewe sepira gedene awake dhewe manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho beda ya. Beda neh. Nek nikah karo kawin beda. Lek nikah kuwi mesti kuwi Sik kuwi jelase lho. Jelaske sing penak. Lek nikah kuwi mesti kuwi mau. Aku gak usah. Ora tegese dijelaske ning ana benere ngono lho. Sing jelaske aja sampe nerak nggon jalur agama. Lek nikah kuwi nek nikah siri. Kuwi ya sah tumraping agama, tapi lek kawin kuwi enek sing sok kala ngrusak tataning keluarga. Kawin kebo. Kumpul kebo nikah kawin kebo. Kowe yo ngawur kok iso. Mula kersanipun gayeng, Mas. Iya. Mbok bilih wonten renan penggalih Mbah Lurah. Lho, ade sik to. Oh, kuwi lho. Saged ta? Nyanyi. Oke, siap. Nyun kate, Mas, nyun kate. Lah saya lagi seneng-senenge nyanyi. Nggih. Kula ibat campur sari niku wau. Siap nggih, Bude. Jan aku lek sing ning pos ki seneng ndelok ning kene malah kaya ngenteni bis Bagong ya kaya halte. Kowe ngawur ngene iki ket sore leh golek nggon lho mangsamu. Kan bar magrib lho Mojo. Golek nggon ket sore, ngawur wae. Ora ngerti aku rene mau payoh. Jilbabe ya apik-apik ora kalah karo nggonmu. Utha itu. Sing wedok iki jilbabe apik-apik tapi lek sing lanang iki songkoke ya kaya buluk-buluk. Apa beda to wong lanang karo wong wedok iki? Beda lho Pak Kangko. Mosok nggih lho.
Bedane apa wong lanang karo Bedane iki wedok? wong lanang ki nun sewu. Delon wong lanang kita ayu-ayu nih. Lanang. Wong wedok. Matane kene iki wedok lanang rene. Bedane apa? Wong wedok kita ayu-ayu lek sing lanang ireng-ireng ngene. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Ayo. Sik dikenane lagi. Nggih. Dicethakne. Seorang suami berjuang. Ya, zaman sekarang itu sudah kelihatan bahwasanya wong wedok iki mesti ayu-ayu, lek wong lanang mesti ireng-ireng. Ini menunjukkan bahwasanya perjuangan seorang lelaki ini demi kecantikan seorang istri. Tapi kadang-kadang seorang istri itu kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang suami. Kok iso iki lho? Lho ya. Wong lanang iki delon ireng-ireng kaya ngene iki. Sing wedok ayu-ayu resik-resik. Perawatan ayu-ayu. Ketok putih-putih, ketok cantik-cantik. Dan diteni, wong wedok iki jilbab mesti rolas. Tapi lek wong lanang songkok iki mek sitok tok. Yasinan yo sitok, tahlilan yo sitok, kumpulan RT yo sitok, ning dindinggon mesti sitok. Iki mergo ngirit demi kecantikan seorang istri. Mulane wong wedok saiki mesti ayu-ayu. Kadang-kadang ada pepatah dalam pantun itu yang saya ucapkan bahwasanya dolanan bowling kena beling, wong wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Wong wedok jilbabe rolas. Rolas, Pak. Ha. Tapi lek wong lanang sokoke siji. Tapi wong wedok kadang-kadang kurang mengerti apa yang menjadi keinginan seorang lelaki, Pak. Terus. Wong lanang kaya ngono kuwi, Pak Kakok. Nyambut gawe isuk ning sawah ngantek sore. Kenek srengenge panase kaya ngono. Neng tengah sawah ngentang-ngentang. Nggih lho Pak Kakok. Ha. Kuwi demi kecantikan seorang istri, ngopeni wong wedok. Nggih mboten Pak Kakok. Betul. Delokan wong lanang iki. Kaya ngene iki lho, ireng-ireng kaya ngene. Matane malah ngelokke kancane. Ora ngelokne, tapi saya berbicara realita. Arep realita ritek wong wedok ya rekoso. Rekoso napa? Aku tangi turu lah dicepake kopi sing gake kopi sapa? Sing tuku kopi sapa? Wong wedok makare masak tok. Wong lanang ki tuku lho, Bos. Kadang-kadang lek tukane kopi gak banyu putih tok Masak arep mbok wee dhuwit apa cukup kowe? Apa ngerti nek regane gula mundak? Urusane wong wedok. Lho. Kok malah ora kepenak iki. Hidup lanang. Hidup itu. Halo, akeh dhewe lho, Lon. Mbok-mbok ritek ra apa-apa. Kira Pak Kakok. Duluan Pak Kakok, duluan. Ngapa? Mbak Dwi, kita cantik sekarang. Iya. Cantik sekali. Mas Kangko rambutnya gondrong ora kau bersyukur kaya ngono kae. Aku berjuang selama Nah, 1 malam untuk siapa? istri. Ngene iki melu ngene iki ora perkara nyinden. Bayarane senapa iki? Rumangsamu iki napa bayaran? Nata manajemen ngene iki enek kurange sapa sing nambeli nek ra wong wedok-wedok. Hidup wong wedok. Ora mungkin. Lah ora mungkin kurang. Kono wis ngitung, lek ra tanggapane ra cukup, ora budal kuwi mesti. Budal lan ora wong wedok ya mumet. Arep kene ngenehi dhuwit 100, gedene 500 kon dadi sak wulan cukup, Mbak? Cukup mboten? Ora cukup. Ibu-ibu 100 seminggu cukup. Mula kudu awake dikudu merdeka. Maju. Hidup wedok. Gosok kowe ayo. Hidup lanang. Ayo. Hidup. Lah hidup. Oke, Lah hidup. kita nglakoni, Pak. Oh tenan. Lah hidup nyontene. Ya. Mangsane. Mangsane. Ora Piye? sik. Wong Kaya lanang. ngono kowe le. Saiki acara apa ta iki? Iki pokoke hidup wong lanang. Mergo lek wong lanang rasa hidup, wong wedok cakeme elek. Kuwi kan. Mur klumbrak kunduk, rasa hidup. Nah, Ora iso hidup. Sampeyan tanpa enek wong wedok sing menghidupan tekmu sapa? Aja sembrono sampean. sama-sama. Tanpa wong wedok engko jam 5 isu hidup dhewe. Bener. Hidup. Ora angger jebles contongmu wae. Jam 5 hidup dhewe kadang-kadang. Kula ki trenyo Mas Kangko. Apa? Rene diundang kok ngibun malah kowe mengundang mana ngono ki kepiye? Ora masalah iki adu argumentasi kok. Iya lho. Heeh. Ngundang mana? Ora apa-apa. Lah yo lara tatiku. Aku ki ibu kuwi tak anggit bae senajan ta ora petuk. Ning kaya ibuku dhewe kaya mbahku dhewe. Kowe iki nun pangapunten Mas. Apa? Masyaallah. Iso dadi rong ya ampun api kaya ngene. Biyen kuwi ning jero weteng sing nirakati mbokmu ya Mas. Iso dadi motong ngene iki ning jero weteng sing nirakati mbokmu. Iso dadi lambe ngene iki sing nirakati mbokmu. Lara lho, Cuk. Banter lho aku. Kok sia-sia karo wong wedok iki.
Mangsamu. Iki garbane ibu ki dihormati. Lewat ditetesi. Karo Alteco. Mangsamu, Pak, kula tak nembang, Pak. Kedik mawon. C. Mangsamu ke lho. Loro. Nelongso. Ibu-ibu nelongso nganti nglus dodong. Guyon Bu, nangis nyawa to nangis. Jenenge nangis. Ngono ki batin. To 50 ming dipaido kluduk. Ora sembrono ayo. Ben nuansane adem penggalihe masyarakat mriki. Oh no, cobi Mas Joro. Plong ya, Pak. Alah. Arep muni Umi kowe. Umi sapa? Iso. Lah lagune religi Umi. Arep muni Umi. Umi Hafifah. Ayo. Pangapunten nggih Mas Kanggo. Ya, okay. Pangapunten. Digawe adem masyarakate, men kabul dongane supaya tikus-tikus ora merajalela, tikus-tikus iso ilang saka ing padoyong. Kula yakin kok, Kyai ngriki niku penggalihe lunak. Seneng berbagi kebahagiaan. Mula nggih cinatet wonten dalilipun inama amalu biniat, niat sing apik niki bakal dipun ridhoni kali Gusti Allah ingkang Arya Jagat. Ngoten. Kula digoleki nggon sing penak ngene iki. Ayo. Iya. Cobi Mas, kote Mas. Rei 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 rari rari ra rari rari ra Bro nada mau bro. Ayo. Loh. Lah kok mek meneng tok iki lho. Lah wong padha-padha kerjane mek lolak-lolok iki. Lah lo maju. Kok iso dijak nembang kok iso. Suarane iki ditokke. Dadi seniman ki konsisten totalitas ngono lho. Piye? Wah, nggih Mas nggih. Ya anu harus. Kula kedah pripun, Mas Kanggo? Lek Ndang tembang, napase ditokne. nggih. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Nah ngono lho. Kancane nembang ya nembang, gawe swara nggih napas. Mas Loro. Kula pripun? Napase ditokne. Nggih. Rei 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 rari rari ra rari rari ra rai ra rari rai ra Sik, weh, jan daglane goblok. Lah jenengan wau dawuh sandange napase kon ngetokne pun klotokne sik bakal kleru. Ngene lho maksud iki ora mung napas tok bengok. Ngono lho. Iki lak wis nembang. Nggih. Lah ketika iki nembang ya kudu disaut karo bengokmu kuwi lho. Gen sinkron. Nah, Wau jenengan sandange napas kon ngetokne pun ya klotokne. napas diawak diringi karo vokal. Kula pripun? Bengok. Nggih. Padha iki. Cetak Oh, dramu. lah gak iso. Salah nang mirakel. Rei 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 rari rari ra Oi! rari rari ra ira ira rari rai ra Oi! rai rai ra Oh! angel ram iki wis cak Kok ora iso tanggap to? Lah wau dawuh jenengan wau kan napase kon ketokne pun klotokne. Kon bengok ya kula pun bengok. Pripun? Masalah neh. Maksudnya orang bengok kaya lamporno kowe ini improvisasimu iki lho keluarkan. Kula pripun? Improvisasi. Improvisasi. Saora-orane iso imbang entarane kakak adik iki lho. Kula pripun? Improvisasi. Improv. Improv. Nggih. nah pemikiran Mungkin saling mengisi ngono. Dulu Pak Kakak. religi rari ra ira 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 rari ra ira Allahu Akbar. rei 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 rari rari rei Alhamdulillah. rari rari ra Astagfirullahaladzim. Sik. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. iki jane lakon apa iki jane Allahu Akbar. oh iso
improvisasi kok iso gawe ngono ki ngopo ki lho. Maksude ngene lho, Duk. Ki lak sing nyanyi lak cah loro. Nah, iya to. Lah ketika kene nyanyi sauten. Kenapa ora? Ya. Beh, Jampun. Aku ngono dadak diwarai dalang lho. Lah iya ngono dadak marahi lho. Lek iki nyanyi. Disaut. Nah, Oke. ngono angel ra. Diagelan komputer iso tekan Jakarta Kalimantan, tekan Pangkalan Bon nganti meletek anu bledas korake kae, kelingan ora? Ora dong-dong Nyaut. saut. Oke. Ayo Mas, musik Mas. Re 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 re. Rari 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 semprot. Piye to Jan? Aku giyeting. Kok iso dadak nyaut Ngene lho. Kok nyaut? Ngono Kok sik to? Lagi enek sinergi to ing antarane. Lagi kula jen dawa pripun kok nyaut tak saut lho Pak Kako. Ngene lho. Maksudnya disaut karo lambe ngono lho. Iki lak nembang to. Nggih. Lah ketika iki nembang saut lambene Nyaute nggih napa? karo lambe. Nah ngono lho jelas ngono. Berarti lambemu karo lambene kritik iki dadi siji, dadi iso sinkron. Nah, ngono. Re ri re ri re re ri re ri re. Dadi siji. Rari rari ra rai rang rari rai ra. Re re re. Hop. Wis bar Mas. Wis rasa nembang wis bar. Masa penyanyi kon cipokan. Wis. Kowe anu ora masuk, kowe ora masuk. Ini tak aneh. Sing ndi ayo. Kowe tak ajak nembang angel. Gak masuk kriteria wis adoh. Jare Kok nyaut lambe malah lambemu mbok kokopne ning nggonku. Emangnya aku mau jijik deh. Aku lek kambon ini lanang. Sing ndi sulis karo anu ya Punjung ya. Kene dok. Ayo Sul. Kene. Allahumma sholli wa sallim ala ya sayyidina wa maulana. Oke, stop. Alhamdulillah. Kuwi dekku lho, Mbak. Wis ora wis kayak bagianmu. Ndak mau aku sama Mas. Bagianmu Titik. kayak lho iwak celeng kayak lho. Tak jalan ngeruduk cengelmu. Aku Ini gak mau wae. sama itu jijik sumpah. Ci suwe Kowe ora ngerti. Tak saut lambemu oleh. Aja Mas Kanggo, Apa? dalu niki kula sowan piyayi mriki. Tindak sarimbit Bu Pak Klitik kale Bu Klitik. Lha iki lho. Insyaallah rezekine bakal kemricik. Keluarga harmonis ora tau lirak-lirik. Ya. Tepangaken menika Pak Klutuk kali Blukutuk. Wis ora penak ngarepe ra penak kok iso. Ono. sayang. Dalam. Sayang. Yuh, rupane kayak takir ngono kok iso. Lho iya Mas. Ya, Dik, Dalam Mas. ngene sik. HP ku tak wehke rene wis sik, Dik. Iki anakmu apa ponakmu, Dik? Ponak aku iki Mas. Oh. Lho, lomo pancene. Muga sampean rezekine akeh ya Mas ya. Diparingi malih lho, Nak. Ya le, kowe seneng wayang iki bocah iki nyenengke. Ya, ini. Siapa ngerti calon penanggap ya Mas? Wis alhamdulillah. Wis Sama le. dia nyumbang atau mas? Nyumbang apa? Mangane bingung nyumbang wae. Wong ki Wong ngene mangane iki. ngenteni tanggane slametan lho, Tata. Wong ki nek ora tau sedekah didelok saka rupane wae ketok, Nduk. Nggih Iki lho. Mas. Mula nek wong sedekah ki nun pangapunten. Masyaallah ning gone pasuryan ki bening, sehat lan modele ra tau sedekah ning njaluk sedekah. Mula lak raine kaya kotak amal to kuwi. Ngono. Apa ya sayang?
Ora tau nyumbang, ora tau sedekah, ora apa-apa, sing penting awake sehat. Nggih. Ngono. Walah. Ki mau wis turu lho kaya dibuka karo mboke. Wis ben. Nyeling jajan besok pagi. Ngene cah cilik kae. Cah cilik sedaya mriki sedaya Pak Bu, putrane monggo mriki sedaya. Sedaya mbahmu ki perwi. Duwite wis lunas gedhengenane kene. Jelek niat sedekah ki kudune wae sing all-out ngono lho Mas. All-out piye iki wae wis mepet kok. Wis ngopeni kok ngendi-endi. Ayo kono jajal. Kuwi ben diopeni bojone kuwi Mas. Ya. Ora ngrasake. Sedekah ora, Nduk? sedekah no Mas. Sedekah no Mas. Tenan ya? Iya, senang. Utang 50 Mas Kang. Sedekah kok utang. Sedekah saka duwite dhewe asile dhewe. Wong sedekah aja pilih-pilih lho. Ora cilik ora gedhe. Aku mbok kira anu budhe sing sepuh dhewe niku budhe. Ndi ngene. Sing tuwek dhewe niku lho, budhe. Lha kuwi tuwek kabeh sak menembane kuwi. Iki lho sing arep dhewe. Oh alah. Alah, arep nyalone lurah ngono kuwi biasa. Rasa sedekah. Aku pirang persen mesti tak gowo, Mas. Nyapo. Anu, Pak Kasun kok totalane keri lho, Pak. Ora dijol ya mrongos nang. Ade rasa sik ya. Kono, Ndang, pilokmu sak piro? Nenduk. Alhamdulillah. Lam tilam. Gini. Iki wis kena hak cipta lho sampean muni ngono kuwi. Apa iya? Oh, kuwi nek ra aku ora iso kuwi. Mergo isone mek kuwi tok. Nek aku ora iso mergo sing iso mek aku tok. Iya ngono. Anu ya, Dik. Napa, Mas? Dandang gula wae ya, Dik. Nggih. Iya. Kono sampean, Dik. Sampeyan Dandang gula. Sing pripun, Mas? Mas manut sampean. Sidase ya ora apa-apa. Pamit aku kalau. Kuwi. Pamit aku. Iya, Pak. Ayo minta Mas pamit. sing nembang, Mas. Wis kabeh anyar kemelinti. Weh, wong ki nek ndudohke mriyayi mrabu. Ngagem keris, mrabu perwatekane ketok ladrang. Iki gayaman lho. Mrabu. Apa dagelan kok ora ragat. Sing ra ragat sapa? Lah, kok delok to. Bahasane aku ora duwe kok. Ya usaha to Le, kok iso. Ora usaha. Ndekno kerise sampean ora sampean selempetne ning mburi to, Mas. Ngarep nu cilik tok. Iki mek ceklane tok. Ayo. Jangan. Iki rangkane sak gon-gon iki. Ayo nang. Nembang nggih, Mas. Iya. Klitik. Iya diajeng karo aku. Iki coba. Mripatmu kok katon cumlorot mbok nei apa nduk? Mergo aku seneng nyawang sampean Mas iki mau telapukanku tak kei eyeshadow. Alhamdulillah. Ayumu natural tur ora tanpa hiasan. Mas. Dinding kok kayak hiasan. Sabar ya. Sesuk mripatmu kayak banner. Hiasan. Iki ketok kelop-kelop ngene ya, Mas. Sadarana. Lah rene. Nduk. Pasaran iki diobrak Satpol PP kene pindah. Ya wae Sabar ra aku. pangkon sabar ya to, Mas. Tok meneng. Sing wedok kok ya doyan. Ngatur sing gelem karo aku juga iki kok. Oh iki mbiyen tak ndem isik kok iki. Cumloroting lampu ing bengi iki becik ora bisa madangi kaya tresnaku lan tresnamu dadi. Mas, sampean
ngerti ora Mas bedane lampu karo sampean. Yen lampu kuwi bisa madangi ning kahanan mengiki ning yen kowe bisa madangi tresnaku. Oh, bener Mas. Saman roh lampu sayang. Ero Mas. Roh lampu. Ero. Nyapa lampu kuwi kok padang. Disumet. Ora mergo matamu melek. Oh, biadab nan aku ya. Sing lanang ki. Melek iso nyawang lampu, semono aku melek iso nyawang ayumu Cahayu. Oh, terima kasih Mas, I love you. I love you too baby. Baby ngepet po. Apa baby apa? Baby ngepot. Wah, dirangkul. Kowe ra wani nek pengen neh kowe. Pasangan sejati sing mesra ki yo Ah, ngene iki ngopo? lho Mas. Aku ora perlu tak dudoke ning nggon forum ngene iki no. Wah, forum iki rapat piro samu Lho iki rapat besar to ini, rapat budaya kok. Piye remangsamu? Asine yo wedi kowe. Lah nyapa wedi? Aku jajal ngrakol ngene bojomu mesti. Kowe kok gesingan. Lho lambemu. Arep kok kuwi bojoku arep piye-piye ngapa? Soe, aku bebas kok. Kowe ning ndi kok tote bojomu. Tanggapan tote bojomu. Aku ngene iki budal dhewe bojo ning omah. Mergo bojoku karo Jito saiki kok. Oh bojone karo tanggane ra arep. Ya, Dik. Gini. Apa ora kelingan nalika awake dhewe ning pantai ngliyep? Heeh, Mas. Ning pantai Tambak. Tak ble-ble rambutmu ra kelingan po? Oh, ning kono to, Mas. Iya, sampean tak lenggahke ning nggone watu gedhe. Njur tak kekep nggon pundakmu, njur tak lus-lus rikmamu, tak ble-ble rambutmu. Ble-ble rambut. Sampan kelingan ning Jalo Sutra ndek iki. Iya Mas. Pas aku mancing iwak ramangan, terus aku marani sampeyan. Iya, Mas. Tak ble-ble rambutmu eling ra? Eling Mas. Sayang, Mergo cinta sampean. duduk kae. Napa Mas? Aku ndelok korengmu wis mari poro karo. Masa sing wedok kok boro ndase po. Ha iki tumotok tibake kok. Rina Wis karo iki ya. lan Iki udah. Mas, Dalem. wetengku ki krasa perih ki kok apa ya luwe ya, Walah, Mas? Dik. Loromu loroku. Kok gek meteng. Masa sindhe nek luweh nang. Ya, kene tak pundut nih. Tak pundut nih diajeng. Kene, pancen wong ki mbutuhke katresnan ora kudu kok nalika nome. Tuwane ya kudu direksa. Ya ta? Ya, kene. Tuwane. Sambelnya dikit aja. Oke. Mas, Apa? mbok aku ki yo Wis kowe iki mesti gampang iri karo tangga. tanggane ngono kuwi lho Mas. Ya ting. Nyapa? Yo aku ki yo luwe barang kok. Kowe iki bener. Iki gede kuwi iki. Wong iki dadi menungso ki aja gampang iri karo tanggane. Yo ora Sing- iri. Kowe luwe? Luwe lho Mas aku Kowe ki iki bener. Mas. Ya ting ning. Oke. Nah. Lu ya dulang. Jane bojone apa buta ngono apa piye iso? Kok iso dijikone sakmono ambane iki lho. Ora kok Baksone ra enek, tak jalukne bakso cilok iki. mangsane. Mas, aku haus, Mas. Haus. Walah pengen mimi to, Nduk. Alah. Masyaallah, kene tak pundhut nih. Bojone. Sik, Nduk. Alah. Menjaga stamina tubuh ki ya kudu gizi itu harus diperbaiki, Nduk. Tak mimi susu milku. Alah seger, alhamdulillah. Apa nah? Mas. Aja galak-galak ngono kuwi. Lah kowe iki dulu-dulu anggere tanggane nyapa Mas. Kae mimik susu. Apa? Kae mimik susu. Jaluk sithik aja. Gak golek dhewe. Aku masmu lho. Ora. Masmu lho. Mas yo mas ning urusan omah dhewe-dhewe ora kok ya. Nento Mas. Wis Susu Mas. Jaluk sithik ya? Susu. ora wis iki wis Bojoku jaluk susu iki lho. Mah. Kowe iki mesti jaluk ngene giting kowe mesti ngono iki. Ana iki mik dek kowe.
Mesti aku mesti kring. Datan genggang sarambung welas Lamun. Sampean grogi to, Mas. kowe welas karo aku ya Dik lamun adoh caketing ati yen Aku pengen ngrungokne suaramu Cahya. Coba kaya ngopo? Yen cedak. Piye to, Mas? oh ekspresi Oh, alah, tak pikir nek suaraku elek. masyaallah Aku begitu ngrungokne suaramu kaget, atiku semak deg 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 deg. Jebul kepenak Cahya. terus kena penyakit jantung Suaraku penak ya, Mas. Suaraku penak ya. Terusno diajen. Tansah mulan. Suara mati. Kaget adikku. oh kono nek kaget kaya ngono kuwi pindahane teng jledret kon ndi ya Wis jembok jotos ngene lho. ora mencolote penak kaget lho ngono ayo Colok lah kemak. Kemong kok sampean parakne rono to, Mas? Nyapa enggak diparakne rene ae? Ndak ingin tak parakne nggonmu malah rambut duk nih. Mbok ilik kitik ngene ya. Sida. Iso nyuwara, Pak ya. Iso aku mek sida tok iki Mas. Bari sebelah gak iso. Terus. Iku Yudar. Kemelinti. Kowe iki sapa-sapa mbok eloni. Pak Minto barang meloni. Pak Cah. Cah melu Mas Cahya melu Mas Kangko. Jakun melu ora jakun? Melu. Kabeh mbok eloni kabeh. Ya ora konsisten. Aku ya aku melu sapa-sapa ya. Sida. Aku bawa tak tok tak tok tak tok. kaya rampung Malah kayak bawa ning mebel. Aja mbok seneni lho, Mas. Lah kene bawa kono tak tok tak tok. Kuwi iki adikku lho. Lah Mas. ngajeng adikmu lah muncul. Adikmu lho iki. Adikku lho iki. Iki adikmu. Heeh. Seprane ya le ya. Ini ganteng kok tipe aku. Ini mangan ya iki. asli senengane ya lanang Si sidane. Sida asih. Mulane saran aku saya deg-deg ser. Tujune kok ora sida. Oma sida malah ngendangi Pak Minto Darsono. Asih. Alhamdulillah ra sida. Aku iki tresna. kowe iki dadi wong wedok iki lho contoke iki iso minggu wae kancane iki lho kono lho iso Kok mapan lho ya. wong pae sing minggu ning kene kok ora mapan Sulis yo meneng ae. Lah penak lho. Halah. Bojomu yo kurang ajar. piye Piye? Bojomu kowe muni piye penak penak, Mas. moga Pak sinten sing rasake moga Bojomu yo kurang ajar. Bareng tak linggul kok dekule. Aku mak pok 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 pok. Kang Mas, dalem benjing jenengan kepengen kula masakne napa, Mas? Wah, alah. Iya, Pak Den. Asih. wis urasan dadak rena-rena sing penting seger-segeran wae ngono ya Iya, seger-segeran Mas. Aku tak lanjut. bening yo seneng Kayak jangan Mas prasi masak, kayak. Kanggo ngomong gak lho, Mas? Bene. Sida Asih. Pindha mimi lan mintuna
Ayo bareng Nimas ana tepi wae. Wah, luar biasa. Situasi terus kau jajan. Kowe ngene ta? Kowe nyak kowe. Lu kira-kira iso ya. Njajal, nek iso njajal. Ya. Nyak. Nyak nek ndi mesti nyak kowe. Ding. Dar, aku iso aku. Bisa ta? Nyak kok biar. Nek iso iku kudu nganti rampung, nganti gong, yo. Ayo kowe gede. Ya, ayo. Ora konsisten. Heeh. Kuwi kon nembang ra. Oh, dhek golek konsentrasine keterganggu. Piye to? Piye to, Jan? Piye to, Mas? Dhek konsentrasine aduh yo. Wes. Iki lho iket tamu kuwi lho sing apik to. Tangisi-ngisini ngono. Aku rasa. Nek anak toprak iki lho gua. Oh, kok cekel mik kok malah salaman. Ah, gojeki. Anak wong toprak ra iso iket-iketani piye. Nah, iki terus ditaleni tarik sret. Nah, Tapi Mas. Malah kaya marmut. Terus no. Ya Gong. piye to? Ya kene. Situasi ya. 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 Ah, iki dibatuke lagu nisike. Nggih. Oh, kanthi kagong dilebokke dangdut. Dangdut. Derek. Ah, ninggal katresnan. Siap. Ah, mergo menghargai bawane. Siap. Nggih, nggih Mas Kangko. Mriko gi mangke wonten pamundhut saking Apa, Gus? Pak Kancil. Mangke mawon bar niki. Siap, siap. Aku kang saya. Aku kang setia satu wit biyen nganti saiki Mas Waris Sugiono ingkang wonten Surabaya. Menyimak Kangko, matur nuwun. Pak Suroto, Tulung Klaten. Aku njaluk karo Punjung karo Suliseva nggo dangdut digarap liar kaya SGI Susu Gede Indonesia. Pas senes niku lho. Apa? Sekar Gadung Indonesia. Sekar Gadung Indonesia. Oh. Sing bahasane kok liar. Goyang tipis-tipis Mas Ben. Goyang tipis-tipis heeh. Nganti tekan ngisor-ngisor ngono lho. Sampai Sok sampai nonton. bawah. Nggih. Dadi lek joget ki nanti tekan ngisor-ngisor ngene lho. Iya. Maka musik
Musik siap. Nonanong, yuk. Mugi antuk berkahe Mas Joko bilang kenceng Madiun. Monggo Sugeng Hemirsani. Laiman Jayapura. Kedua tipung dandu jo. Ya. Ojo lali Larasipun dipun waos Gus. Nggih, dari saya Pak Kancil. Saya minta lagu setunggal. Gubuk Asmara angka kalih lumengsel dhumateng Kembang Rawe. Tadi Gubuk Asmara dibandingkan karo
Kembang Rawe. Pas larasipun. Pas gongipun. Dipun dawuh sinten? Mbak Kori karo Bu Dwi Kurniawati. Nah, iki sing alirane senior-senior utawa kasepuhan. Ini. Oh, bar iki karek sing nom-nom kuwi. Oke, siap. Iya, Mbak, kene, Mbak. Rek ayo rek laku mlaku ning tujuan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Cak ayo cak pop-pop menurut dari BMKG, Badan Meteorologi Geofisika kepiye Mas Kluthuk? Menurut BMKG. Oh, malah sing pinteri Mbak Dwi. Oh, kok ngoten? Iya. Karena cuaca kadang hujan, kadang panas. Nggih. Antisipasi suasana, jagani udan terus sampai bledek kayak penakal petir. Wih. Wah, sunduk mentul ya kok iso mangsane. Pun derek, Mbak. Ya, mari. Nah, gembong napa langsung, Gus? Apa nih? Bukan kuwi panganan ae. Aduh kene. Ya men komplit dibawani. Wong bawane ya ngur cendak, Mas. Lah nggih. Tur gen krungu suarane Mbak Kori, ben krungu suarane Bu Dwi Kurniawati. Sing mbok menawa masyarakat wonten ing Binangun mriki sampun nate ngertos cilikane Bu Dwi Kurniawati. Menika nggih. Nggih, sinden cilik si SD saka Nyawangan Doko. Sing kulino nderek Pak Anom Surata, Pak Mantep dan lain sebagainya sekarang sudah menjelma menjadi seorang ibu rumah tangga. Menjelma. Lah iya. Awake seger nuki tegese anu Mas Kluthuk Mas Titik. Bu Dwi awake seger nuki tegese tentrem atine, ayem atine. Mula kadang ngeten iki. Wong lanang bijaksana ngene iki lho. Ngopo? Arepe muni lemu ya ora wani, akhire seger. Seger ki ngerti artine ora? Napa, Bos? Seger don. Kowe iki ra iso lho, Mas. Nyembadani wong wedok mboten saged lho. Iya. Wong wedok ki nek ngeten iki pangapunten nggih, Gus. Piye? Ngene iki jenenge garwane dalang sing iso mengatur manajemen ngene iki. Delok ndudoke leh tanggapan garwane ngasta, kalunge gedhe, gelange yo ngrempyong, suwenge yo gedhe. Ki ndudoke investasi. Dalang bojone dalang kalung sakmono iki nek apane. Lho pripun? Bojoku ya, bojone dagelan. Nggih. Kalung sak pelek. Gek ki lakon apa neh ki. Bojoku ngantek sambat saulan gawe iki bungkuk Mas, kabotan. Kalung ki sak pelek. Sak pelek. Masyaallah. Gelang. Gelang. Mbak Dwi mek sakmene ta. Nggih. Bojoku iki gelang ya, ngantek kok kene. Lho, kolongan Mas. Ngantek kolongan ki kiwonengane bek. Masyaallah. Ali-ali ngantek Cincin. Ali-ali ngantek ketekan driji Mas. Nggih. Tangan sikil ngantek bingung, ngantek drijine tanggane diwali-ali. Suweng ki. Suwenge ngantek ketekan bolongan. Lho, lah kae iki kabeh nggone anggon-anggon sing urung dinggone ngendi? Untu tak tekoni Mas. Lho, untu tak kon merotoli ganti Mas kabeh. Lho, lah sing suweng mbok kon ngedoli kabeh mbok dadekne untu Mas. Iya. Lah ngopo? Antisipasi no. Wong suweng enek, gelang enek. Saiki kejahatan di mana-mana. Aku mikir akhirnya kok timbang suwengku dijambret. Akhirnya gelang dibrodol. Nggih. Akhirnya tak tekoni untu Mas. Untuk aman. Lah sebabe Mas. Lho, ning berita kriminal kan, Lun. Apa enek? Apa jenenge rampok ngowok-ngowok cangkem, gak enek. Ya nek kok kene iso ya. Nek kok cangkem angel. Iya. Itu Mbak Dwi ya. Mbak Dwi? Nggih, dalem. Ya wis. Aku arep iki ya, Kori ya. Toke wae. Ayo. Bawa kan. Ya nyingkar nyingkur. Yo, gubuk asmara ki pamundhes saka Pak Kancil nyolong timun iki. Kudu njaluk dibawani. Iki. Ya mergo iki master sinden. Nggih. Suarane apik kabeh. Itu aja Mbak Dwi. Tuwekan ngoten to. Master. Ya tuwek lawan master. Senior. Tuwek. Dedengkot. Yo, Ibu, istriku cantiknya Indonesia. Ayo. Ya sangarepe wong akeh ngono kuwi. Nyingkar nyingkur. Ya kaya ngono lho suarane. Suarane becik, suarane apik, ning etikane juga bagus. Ben esuk nyepaki kopi, monggo Mas dipun unjuk. Saestu.
Aku mangan iki siapi segone ora ngalih saka kono nek aku rung mangan rung rampung. Niki lho Mas, Karo aku ki basa mlithit nek pas enek dayoh tok. Ya Kyai ngono kok sugih. Piye? Kyai Putri ki kudu bekti karo Kyai Kakung, Mas. Ngono kok jarene wong sugih. Ngopo? Wong iki wong lanang kudu mulakne wong wedok. Aku iki bojoku ora tau masak. Lah terus GrabFood. GrabFood ki COD lho. Enggak, balenan apa? GrabFood. Contong kaya jeding ngono ta. Kaya nganu iki pincuke sambel pecel. GrabFood ngono lho. Pesen bojoku iki. Mangan apa Mas? Pecel. Wes GrabFood. Oh. Apa-apa COD ya? COD kabeh. Loh. Lah dek iki COD malah betul ning rumah sakit no pesen cak kangkung to, Mas. Lah kok malah Lah bojone iki lak gawe cak kangkung. Bojone untune dikawat niko. Dibel-bel. Bekel. Heeh. Lah kok GrabFood pesen cak kangkung. Cak kangkung. Malah gawa ning rumah sakit. ya piye wong kangkung ra dimamah lho kewer-kewer kecatol kawate. Malah kaya rambanan. Bangsane. Sampean Rik, Kori. Iya. Oh. Wiwi tane nyingkar nyingkur Suaramu khas. Coba. Mas Glidi. Dalem. Garwane jenengan nggih bekti to? Bekti, Mbak. Bojo ki walus to, Mbak. Mosok to? Wah, nek isuk ngoten bojo kula lak Kyai Jawa Tengah to. Masa? Angger nggih. Waduh, Mas, sampun wungu. Menika daharenipun sampun cemawis. Monggo katuran dahar. Lho, bojo kula walus, Pak. Nggih. Kyai turunan abdi dalem nggih. Wah, darah biru ya. Oke. Darah biru pucet ora tau mangan. Kowe ramah itu. Nggon kuwi keluarga dhuwur kok iso. Dhuwur sampe bledek bosok kowe. Mangsamu. Nyepelane aku keluarga RM. Apa kuwi? Trah Ngayogyakarta. Wah, Raden Mas. Rasane menungso kula. Bojo kasar mbok pamerne. Penak. Piye jajan? Heeh. Lingsem. Ya. Lelampahan kang wuri nanong yuk kok nggih tresna tulus nadyan ningku bekas mara yo digarap rong irama tayub sik lagi ndangdut yo buka celuk monggo Bu Dwi. Oh nggih. Ele pengendangi Mas Kasih Haryono. Wah, Mas. Luar biasa mbak awake jek cilik kaya ngono ning keplakane mbrebeki kuping. Wah, tenan iki Dewi ngeplak kancane ya bablas. Ayo, monggo. Yen li lipat aku kelingan bebae biyen tak ngereng nang sakak kebak tulisan warna abang andai
Mas Tulus sekarang sugeng mirsani. Caritane wong seneng tunggal kali. Ya yo ya yo. Mimintane lagu jejer saben dinane. Oh yo. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Batur ngomong mas aku tresno kowe. Caritane wong seneng tunggal kali. Mimintane lagu jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno kowe. Kembang melano aku digawe loro. Ora becik ngabe marang manusa. Kembange jawu akewe paring kupingku. Kembange mawar mas aku kasopiya. Kula wong tresno Ora kena go sembrono. ora becik ngabe para wanita. Kembange rame iku paribasane. Timbangane kuwe becik tak tinggalne. Oh. Oh, kita Kyai sepuh nggih nutut, Hah? lari nem-nem nggih kecakup. Ya. Ngoten. Ya, sing telu ya sindene sing Siap. bocah-bocah ingusan iki. Jenengan iki wong yo Ah, disuwati musik Mas Joro yo. Bertiga. Ya. Yuk, berpacu dalam musiknya Indonesia. Yuk. Maju dalam melodi. Oh, Asik. nek aku sing sebelah kanan dhewe ngerti nduk Dipak. Lah sing loro iki aku ora ngerti asmane sinten. Sini Nduk. Hah, ngene. Anu wae Nduk sing rada lemu ning tengah Nduk. Nah, ngene ben imbang lah. Ngene lah kaya Kaya apa? Kaya bakul tremos. Ngono. Ha iki Mas cilik nyenengke kok, Pun. Ah. Niki pas, Mas. Heeh. Niki cara ndelok awake cilik iki cara desa no kene. Ngendi? Ya kene. Oh, Paldoyong. Paldoyong. Ah. Dusun. Dusun Paldoyong. Nah, nek iki Sing tengahi? iki tengah keri iki. Heeh. Nek kuwi ngendi? Binangun. Binangun, heeh. Yo, Tuk. Heeh. Iki tengah iki ngendi? Sing tengahe cara desa ngendi, Tuk? Apa? Iki cara anune sasadadoh. Iki sasadadoh lek iki. Ngendi? Lek iki dusun Paldoyong, iki kaya Binangun, iki kaya Brongkos. Dadi Kowe iki lha blokos ngopo? alas tok kengkul. Ro aku ngamenku ning kono biyen. Anu asmamu sapa Dek Cayu? Nggih, asmane sinten? Pak Kangko Pirsa to Nggih. tepak. Sapa asmamu? Kula Lita. Sapa? Lita. Lita. Sama Apa jenenge sapa coba? Lita. Lita Om. Bocah kuwi mbok takoni namine Lita. Memang ini dambaan saya. Kamu suka napa enggak bilang cinta? Karena ini sudah berkeluarga. Asik, yang satu pakai lagu. Jenengmu sapa? Yang satu. Siapa? Siapa? Putri. Yang satu ini namanya ini Mbak Putri. Kalau tak lihat
cocok sitok iki. Namine sapa, Nduk? Ngampil mike. Coba. Diva. Bisa kamu? Bisa. Yang satu ini dilihat namanya Diva. Kalau tak lihat ini belum berkeluarga. Iya. Kalau dilihat anaknya cantik dan mempesona. Tapi tak lihat semakin lama semakin cinta. Iya, ya ampun iso. Kalau dilihat di belakang kita dalang kikangko. Dalang kikangko pancen wis gondang kaloko. Pagelarane kabeh apik mesti ditata. Insya Allah wayangane tetep ngrembaka. Insyaallah kaya iso. Sakit kula. Bengi iki maine ning Empal Doyong. Ya iki. Empal Doyong sisan kabeh cekakku. Insya Allah rezekine ra bakal bolong. Apik ya ampun. Dipirsani pyaine grabyak tur ora sombong. Sing enom-enom kabeh sopan tur ora mokong. Iso lho, apa-apa iso to, Mas? Iya. Ya ampun, Mbah Lurah. Mbah Lurah sinten asmane? Pak Royhan. Nah, sing mandekani kepala desa namine Pak Rohan. Nah, Pak Rohan, ayo. Pak Rohan. Ayo. Insya Allah Pak Rohan cedek ke Tuhan. Iya. Didongake rezekine sak paran-paran. Selalu menanamkan jiwa kekeluargaan. Kamu terima kasih. Terima kasih untuk seluruh panitia Yang sudah menggelar acara budaya.